Ngarah Lombok nang kebun guys. Nyowi siap-siap nggawa kresek cilik guys. Gue Lombok wis labu abang-abang. Iki Lombok setan guys. Podo ora nangone Rika jenenge guys. Akeh mbok sing abang-abang kan gue. Ya tak arah baiklah, lumayan kan. Kena nggo nyambel. Utawane nggo jangan mengkok sore guys. Kebenaran Lombok setan iki nyontek guys. Nyingget dadine ora tuku berlombokan. Apa maning rega Lombok saiki agi larang guys. Semenjak puasa kok jen apa-apa larang kabeh. Gawe ndasku mumet yakin. Alhamdulillah ki oli layak sak cimit kayak kayane. Rezeki erak melulu tentang duit ya guys. Panen Lombok sak cimit juga rezeki. Alhamdulillah.